Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Adhiku Yayi, adine pun kakang sing ndak tresnani donya prapting delahan. Adhiku Yayi Narayana, wonten dawuh tinimbalan Kakang Mas. Kakang Mas Kakrasana amiji kang rayi kula pun Narayana. Ngene yo, Di. Sejatine sing arep tak jak rembukan, sejatine sing arep tak ajak wawan pangandikan iki mung kowe adhiku Yayi Narayana. Ewadene ing ripalungguhan iki adimu wedok si Loro Ireng ya si Bratajaya melu-melu lelenggahan ana ing kene. Apa maneh Kakang Udawa barang ya melu ngetok, melu papan pangandikan sabet jagong ana ing kene, ya wis monggo-monggo wae. Nanging sing baku, ning kene sing arep tak jak rembukan Ora ana liya dudu Yayi Bratajaya, dudu Kakang Udawa, nanging mung sawiji adhiku Yayi Narayana. Kakang, Kakang Kakrasana, bakal kepiye wae Kakang? Aku iki ya adimu. Bratajaya iki isih kulit dagingmu dhewe. Mbok menawa ana rerembukan apa wae, karepku Bratajaya ya Siloro Ireng ya kudu ngerti. Aku aja mbok bedak-bedakke ya Kakang. Ora, ora, Bratajaya babar pisan ora. Narayana, Narayana. Kados pundi Kakang Mas amiji dumateng kang rayi kula pun Narayana? Kowe dina iki adoh ndak awe, cerak-cerak saya ndak raketake mokal. Mokal yen ora ana babakan kang wigati sing bakal tak andharake marang adhiku Yayi Narayana. Kok sajak wigati sanget? Sumangga kula aturi paring pangandikan Kakang Mas Narayana, kula wonten dawuh. Babakan sing arep tak kandhakake marang kowe ora ana liya magepokan kelawan tumindak lan pakarti. Tumindakmu pakartine adhiku Sinarayana. Kang nalisir saka garising bebener, kang nalisir saka garising kautaman, uwal saka paugeran, nerak marang pernatan utawa aturan. Lho, yen sing wadul marang aku, yen sing wadul karo Kakrasana iki trima wong-wong lumrah. Tartamtu wae ora bakal tak pikir Narayana, tartamtu wae ora bakal tak gagas. Nanging bareng sing dawuh tetungguling para ulama, tetungguling para kiai, apa sing kaya ngene iki kudu ora tak gatekake Narayana. Kepeksa, kepeksa dina iki kowe kudu tak lungguhne Narayana. Dari tias riwut urwati rawat wawati wedi lamun kauningan om mring sang hambek ngumelati tan wandi pinardi bloko, tan wandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti. Ong. Lah inggih, lah inggih, monggo monggo kemawon Kakang Mas. Punapa ingkang dados keparengipun Kakang Mas Kakrasana badhe ngendika menapa kemawon, monggo kula dherekaken. Kersawa, kersawa paduka Kakang Mas Kakrasana paring pangandikan dhateng Kang Rayi Punarayana. Kang Rayi Punarayana menika namung ngrungokke mawon. Ora nggih marem kemawon to. Ha wong ming gawean ngrungokke niku nak mujudake gawean sing paling sekeca. Mung ngrungokke wae niku mujudaken pedamelan sing paling kepenak dhewe Kakang. Lah iki lho, lah iki lho. Ning kene iki. Omonganmu sing ngono kuwi iki wis mujud mujudake kenyelengetan mungguhe pangrasaku no. Narayana. Kang, karo dulur ki mbok ora usah bengok-bengok ngono kuwi to, Kang. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Dulure ki omong 3 glintir. Engko nek ana ruwet renteng Kakang Udawa ya melu urun rembug. Mbok sing penak dirungokke kuping aja kok terus pepuntone. Rang, Bratajaya. Kowe iki melu omong barang iki ngopo? Cah wedok melok-melok guneman, cah wedok melok-melok urun rembug. Mbok ning pawon-pawon ngono. Gawe-gawe wedang ngono lho. Wedange yaene dalange ya urung metu wedange. Melu muni-muni barang. Melu omong. Narayana. Kula wonten dawuh. Sumrupa ya, Di. Negara kuwi bakale tentrem, donya kuwi bakale ayem yen to wong-wonge mau padha tumindak sing bener, wong-wonge mau tumindak sing padha jujur. Tah, leh jujur piye? Hah? Yen adine Kakrasana wae wis mbudaya nyang Ma-lima. Kulino nglakoni laranganing agama, kulino nglakoni larangan negara. Ma-lima mujudake sukertaning urip. 1 madat, 2 madon, 3 minum, 4 main, 5 maling. Malah para pinter nambahi Ma-7 mangani lan mateni. Mara coba. Mara coba saiki gagasen. Kapinujon wilayah Widara Kandang kene iki sing dipercaya ora ana liya kejaba mung kakangmu Kakrasana. Ana ing wilayah Widara Kandang kene sing dipercaya ora ana liya kejaba mung kakangmu Kakrasana. Ning yen adiku, adine Kakrasana nglakoni Ma-lima, njur piye? Hah? Njur piye lek arep nuturi wong pirang-pirang njur kepiye? Hmm? Tumindakmu sing kaya ngono kuwi nyabu barang. Nyuntikake cairan ning ragamu teman marake kengliyengane sirah. Hah? Jare iso ngrasake nikmat kaya ning kasuwargan ning sejatine kabeh mau amung semu ing samudana. Pancen yen tak sawang, pancen yen tak sawang, yen tak sawang semune sing diserang ki bocah nom-noman wis dhisik. Yen wis cah nom-nomane padha bubrah uteke pedhot urat sarape ora nganti 15-an taun negarane dhewe iki bakal ambruk krana sing diarep-arep nerusake labuh-labet iki wis babar pisan ora nono Narayana. Madon semono uga, medok semono uga. Yen to pancene kowe iki adiku Narayana, kowe iki wis wani rabi. Lho, kowe iki rabi ya lho no. Yen pancen kowe wis wani rabi, kowe iki ndang rabi ya. Ora kok anake wong mbok gawani ngalor ngidul. Anake wong sing prawan-prawan mbok rusaki. Jaganen jenenge masmu jaganen to, Dik, Dik. Jaganen, eh? Masmu ki calon dosen lho. Adike malah medok solan salin. Medok ora leren-leren. Ora yo melu kotor jenenge masmu ki ya. Hah? Anti walat wis ora diwenehi tedak turun piye, ora diwenehi anak piye. Lho, kok saged? Ayo bakalane mbok buangi ning ndi-ndi kok. Nek kirane ra duwe anak yo ndandake. Piye wi maksude? Heh, tak tapuk lambemu lho kok. Wis ndandakne masamu klambi ngono piye? Ndandake ndandakne ning ndi jajal? Heh, ndandake iki ndandake ning ndi? Ya ngendi sing bagus, ya endi sing gagah. Lah ngono kuwi. Heh. Ora ngawur ngono kuwi. Lerenono. Minum semono uga. Minum sing iso marake wuru waragdang tegese mendem, wuru ki tegese mendem. Wong ki yen wis mendem ilang sing dadi kehormatane. Endi to wong sing ngurmati wong mabuk? Endi to wong sing ngurmati wong mendem ki endi? Jajal ora ana Narayana. Main semono uga. Hah? Wong main ki ndidik jiwane menungso dadi wong sing mentalan. Hah? Sawangen, wong main ki ora enek sing butuh kalah, kabeh butuhe padha menang. Mongko wong menang ki kudu ngalahke, wong ngalahke ki kudu julik, yen perlu kudu nyolet tangga teparo dikalahke. Lebuse ambu, badheke ambu ora kaya wong main. Koproe urip. Nah, iki. Ora kaya wong sing seneng main, Narayana. Desa, pikiren ing atase lepek ngono kuwi dinggo asbak. Wong main sawangan. Rusuhe tembung, rusuhe omongan ora kaya wong main. Nalikane nek wong main mubeng ngono wong main, lah sing wedok iki bojone nyusul. Bojone sing main dilalah melu nyusul. Sing main bojone mau sing bojone sing main mau dadak muni, "Dik." Sing lanang kuwi mau muni, "Dik, cekelno aku tak nguyuh." Lah ngono iki tembung apa ngono kuwi, eh? Jajal. Sing lanang muni karo bojone sing nyusul main mau lho. Muni, "Dik, cekelno tak nguyuh." Lha ngono iki tembung apa ngono kuwi? Ora nyono sing kon nyekelne iki tinemune jebul kertune. Ngono. Piye? Main madon kabeh wis mbok budidaya, kabeh wis mbok lakoni. Ayo arep muni apa kowe? Arep muni apa? Lah iki sing pungkasan iki. Ana sing laporan karo Kakrasana, ana sing wadul karo masmu Kakrasana. Wadul babakan menapa Kakang Mas? Jarene udakara kabar sing sumebar pawarta kang warata ana sak wulan iki adiku Narayana saiki wani mbegal barang. Ya apa piye? Katangmu ora entena becik besok amendem baris baris kang prayitna ya saranta wong ing Dwarawati. Menapa sampun rampung anggenipun paduka nuturi keng rayipun Narayana? Menapa sampun rampung Kakang Mas Kakrasana anggenipun ndukani anggenipun nuturi paring tutur kang sarta sembur dhateng ing rayi kula Narayana? Lah iki lho. Tembungmu mung seklimah ning gawe nyelekit le. Gek aku ki nuturi kandan-kandan karo kowe ki lair trusing batin kanggo kabecikanmu, kanggo kabecikane si Narayana. Lah kok lehmu nyauri napa sampun rampung ngono kuwi kowe ngremehke aku. Ya ngono apa piye? Kowe ngentengke karo Kakrasana. Iya. Lho mboten ngaten Kakang Mas, mboten ngaten. Nyuwun sewu. Sampun leres paduka menika tutur-tutur dhateng sedulur, ngandani dhateng adi, ngandani dhateng kulit daging. Menika sae-sae kemawon Kakang Mas, sae. Nanging andadosna kawuningan. Perkawis kesenenganipun Narayana, perkawis kesenenganipun Kang Rayi Paduka. Niku jane nak mboten wonten ingkang mangertos, jane karepe Narayana ki kepiye? Kok nganti Narayana nglakoni ma-lima sing dadi larangane agama kang sarta larangan negara. Menika tiyang sanes mboten ngerti karepe Narayana ki kaya piye ngaten mboten ngertos. Nyuwun sewu Kakang Mas, nyuwun sewu. Sampun malih kok panjenengan. Sampun malih kok panjenengan. Dewa to. Kon mudhun nggawa gaman bledhek. Semunipun boten saged nglunturaken karemenanipun kula pun Narayana Kang Mas. Rada mentap lir kinetap duka yayah sinipi Bojo bang mawinga-winga wengis kumejot padon ning ati. Yoh Narana Narayana ya. Tak regani larang sing dadi kekendelanmu. Lehmu ngucap aja tumung kakrasana dewa mudhun nggawa gaman bledhek ora iso nglunturke kesenenganmu. Ganteng le kowe. Tekadmu tekad waja nanging kowe kudu eling, nanging Narayana kudu eling. Ayem tentrem kendho kenceng benjo bundering widara kandang Kakrasana sing duwe tanggung jawab. Sing kena tak arahke yen perlu tak wenehi ganjaran ning ambako sedulur. Ambako adi lanang kok mengkang-mengkang dituturi ora kena, malah dadi sukertaning desa. Prayogane kowe dina iki minggato. Kowe minggato tekan wilayah Widara Kandang ini. Ora minggat, janji Narayana ora gelem minggat dingklik ngguri nyampar raimu derajat apa. Kang wis kang lumpuh luwih dhisik. Yang satelek dituturi ora kena. Wis lumpuh luwih dhisik lho Kang. Tenan to. Adimu wedok sireng wis ora mandek-mandek nek nuturi karo Kakang Kakrasana. Aja regecekan padha dulur. Aja tukaran karo kadang. Ana rembug ki mbok ya dirembug, ana perkara ki mbok dirampungke secara bebarengan. Narayana nyengklak tembungku. Nyangklak sing dadi ucapku aja ta mung diapure Kakrasana. Yen perlu dewa mudhun gawa gaman bledhek ora iso ngluluhke kesenengane. Sapa sing ora mbregadak atine? Ngono ya ngono ning mbok ya nganggo. Dasar mbok nggo nganggo wematon, mbok nggo nganggo irama carane gendhing. Aja kok terus bengak-bengok sakarepe dhewe ngono kuwi dirungokke tangga teparo saru lho Kakang. Kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti apa ora yen to watakku pancen ngono kuwi, Bratajaya? Lek watakmu ngono kuwi kowe iso diketing karo wong pirang-pirang. Kowe bisa disrengeni karo wong akeh. Alon boko alon di owahi sing dadi watak wantumu sing getapan kaya ngono kuwi. Lho, kowe kok sajake mbelani kakangmu, he? Kowe kok sajake mbelani Narayana? Upama mbelanono ya wis sak trepe wong aku. Kuwi adine wedok wong Kakang Narayana kae ya kakangku. Yen ora gelem belani Narayana minggato pisan, ora sah mbok kono. Wela. Tantuning utama titi Tetep dadi pangubaning oh wadya tentreming ati tamtu kena dinulada diasilir wulan dadari. Ayo dalil. Ayo arep nuturi. Ayo. Ayo urung. Urung. Ayo. Arep ngandani apa kowe? Arep ngandani apa jajal? Jane ngene lho kok rasane. Sak rombongan ki nak asline sing tuwek dhewe ki aku to. Heh. Jal, kowe saiki gelem ngakoni apa ora? Ning Widara kandang kene iki sing tuwek dhewe aku sak sedane Bapa Sagopa. Heh, jajal, sing tuwek dhewe iki rak Udawa to. Hmm? Kokrasana, Narayana, Bratajaya, Udawa. Kuwi sing tuwek dhewe kuwi Udawa. Mbok sithik wae kowe ngguguha karo aku to. Sithik wae kowe ngguguha karo aku. Perkara Kokrasana ngugemi bebener, perkara si Kokrasana ngugemi tembung kautaman pancen sing bener dhewe iki kowe kek pancene. Hmm? Sing bener dhewe iki kowe. Ning mbok yo ayo to. Kabeh iki nganggo rasa kawicaksanan. Hmm? Adimu loro mbok tundung. Adimu loro mbok usir. Heh? Kowe ora mbayangke iki mengko yen ana suwarane wong jaba. Hah? Suwarane tangga teparo muni. Wah, kelo adine loro ditundung, adine loro diusir. Mergo warisane wong tuwa dipek Kokrasana dhewe. Nek ana tangga sing ngrasani kaya ngono kuwi, kowe jajal arep ngopo? Aku abang branang, aku arep nesu. Lah ngono nyatane adimu kok mbok tundung kabeh. Hmm? Nyatane wong loro si Narayana karo Bratajaya kok mbok usir kabeh. Hmm? Ngene iki sing maremi sing gething. Hmm? Sing seneng sing gething. Eh? Mbok jajal to? Mbok jajal ayo iki bar bodho iki ayo belajar dadi wong sing temuwa. Heh? Nadyan umure isih enom ayo jajal belajar dadi wong sing temuwa. Heh? Ana rembug dirembug ana perkara dirampungke kanthi cara kawicaksanan. Aku tuwa dhewe ana Widara kandang kene. Duweni kewajiban yen iki mengko ana babakan sing kurang prayoga. Lho, karepe Kakang Udawa kepiye? Nek manut aku lho iki. Nek manut aku cah loro kae kudu mulih. Apa Kakang Udawa kira-kira keduga bisa ngulihke Sinarayana apa dene Bratajaya? Yen kowe percaya karo aku mesti wae bakal tak coba. Ya, bagus. Yen mengkono, yen mengkono Kakang Udawa mangsa bodhawa nggonmu bakal gawe kerampungan. Akhire ya panggah tuwekan ngene kita sing ngrampungke perkara iki. Sino arep mrek tantu. Tetep dadi pangutane wadya tentreming ati. Bratajaya. Piye, Kakang? Ana apa, eh? Kowe kok nututi sing dadi lakuku, kowe kok nututi sing dadi lungane Kakangmu Narayana. Aku melu kowe ya, Kang. Aku dina iki ora arep melu Kakang Kakrasana ning aku bakale melu Kakang Narayana. Aku kuwi wong beling lho. Aku kuwi korak, ngerti ora? Ngerti korak ora? Kotoran rakyat. Sukertaning bumi, leleteking jagat tukang begal. Ora gumun. Ora gumun piye to? Kowe engko nek kelepetan sing dadi regetku, kowe engko nek kelepetan sing dadi dosaku, sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Lho dikandhani kok. Kowe nengo Widara Kandang, eh? Karo Kakang Kakrasana, aku moh pisah karo kowe. Kok iso kaya ngono kuwi dasarmu apa? Wewatonmu apa, Bratajaya? Kakang Kakrasana kerenge ora jamak. Cengkiling banget yen karo adi, adine wedok ya kuwi aku Bratajaya. Aben-aben kleru dikeplak, aben-aben kleru dikeplak, aben-aben salah aku dijeweri. Aku tak melu kowe yo, Kang, Kakang Narayana. Udawa. Piye? Kok ya nututi aku pisan iki piye to? Pengumuman. Lah iki. Piye piye piye? Enek pengumuman apa? Piye? Narayana karo Bratajaya dina iki kudu mulih. Mulih nyang ndi? Nyang Widara Kandang. Sing ngongkon sapa, Kakang Udawa? Sing ngongkon Kakangmu Kakrasana. Aku moh mulih, aku tak minggat ae. Lho, yen kowe arep minggat, aku tak melu minggat pisan, ngono. Heh? Aku tak melu kowe pisan. Lho, kowe kok ora melok Kakang Kakrasana? Laris adike kok. Heh? Heh? Aku tak melu kowe pisan. Kowe nek melu aku pikirin sik lho. Kowe iki ngrepoti aku, ha? Siji kowe iki ngantukan, loro kowe kowe ora betah luwe, ha? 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 Bratajaya, apa Kakang? Kowe muliya? Emoh. Kowe ngrepotke aku. Ora, ora, aku ora ngrepotke kowe. Aku tukang begal. Aku ya iso begal. Lho, kowe iki cah wedok. Nekmu arep begal piye kamangka kowe ora ngerti ilmu babakan kadigdayan, ngilmu babakan kaprawiran. Kowe kok iso begal nganggo apa? Aku angger gelem mripatku kedhep sisih lambeku ngisor tak cokot kira-kira wis iso ngentekne bengkok, Kakang. Nganggo cara kuwi iso. Nganggo kleceming latimu, nganggo kincange alismu, kapara nyata. Kaminujun aku karo sing gawe urip diwene rupa sing rada lumayan. Iki bakal tak gunake kanthi bener becik kanggo begal-begal sing do liwat. Nek sing liwat ki bocah nom-nom ngono ngopo to? Kowe mesti semangat nek mu begal. Ning upama sing kok begal ki wonge wis tuwa, mlakune jergruyak-gruyuk. Hah? Kowe nek mbegal wong-wong tuwek ngono kuwi upama tetep wonge ngengkel, tetep ngoyak-ngoyak karo kowe, upama kepepet yo tak wenehi. Lah lah. Piye kowe iki? Lah kepepet kok. Iya. Heeh, ya yen ngono ayo. Yen ngono ayo bebarengan Kakang Udawa karo si Bratajaya. Tak kanthi mlebu ana ing alas ingkang sinebut Alas Wulusan. Mbegali wong-wong sugih sing ora gelem sedekah. Mbegali wong-wong sugih sing ora gelem amal jariah. Lan ora gelem bantu marang panandange wong-wong cilik. Sumpahe brandal, sumpahe begal. Bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Padha nganggo tekad-tekad satriya tanah Jawa. Aja mundur ing geguntur, aja mendha ing pamiluta. Wijilangenira Sang Nahar Pati lampah hira alon. Gina ora bek badaya yuwarakna nira Iwang Suksma, Iwang Suksma mangadi luwih, muga paring pepayung mring kayuwananing sun. Satemah hambabar pepadhanganing jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu, Eyang Kanjeng Eyang ing Talkandha. Sakrawuh paduka wonten nagari Ngastina. Keng wayah pun Duryudana ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap pepadhanipun Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Jagat Dewa Bathara wayah abathara jagat. Iya. Iya ya putu. Banget panarimaning pun Eyang ewa semono isih kadarman lan pakurmatan kang sira caosake marang pun Eyang. Dasare anggonku prapta ana negara Ngastina pinaringan wilujeng niskala nir ing sambikala balining rembug ora liwat pangestuku mara gage tampanana Duryudana. Inggih Kanjeng Eyang. Gorawalan anggen kula mundi kula tampi tangan kalih Kula kalungaken wonten ing jaja kapeteking wardaya rumeketing wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken Kanjeng Eyang lenggah kanthi prayogi Kanjeng Eyang. Ya ya, putu ya. Ndak kira kaya wis ora kurang prayoga anggone pun Eyang ngabyantara kaki. Eyang, bombonging manah kula. Bombonging manah kula prasasat kejugrukan Wukir Sari, kablabaran Samudra Madu. Kadil mampah ing wanci panglong kepapak ing obor sewu. Dene dinten sakmangke Kanjeng Eyang Mahatma Bisma kersa anyarirani pribadi rawuh wonten setinggil negari Ngastina. Mboten langkung Duryudana ngaturaken panuwun Kanjeng Eyang. Putu kang sepisan pun Eyang prapta ana Ngastina kene ya mung bakal tilik marang tata titi tentrem kang kagelar ana negaramu Ngastina kene. Lah sakwuse mangkono angka loro pun Eyang mung kepengin ndambuhake tembung alam oneng. Alam kuwi tembung lawas, oneng kuwi tegese kangen. Ya wis merga sawetara wanci datan pinanggya mula ing ripalungguhan iki pun Eyang seba. Lah ndungkap kang triwigati kulup, kang triwigati. Pun Eyang banget ngunjukake rasa syukur awit apa? Awit saka kenugrahaning Hyang Agung. Lah apa to sababe kang mangkono putu? Nalika biyen Pandhawa lan Kurawa anane mung congkrah, Pandhawa Kurawa anane mung dredah, munggahe panca bakah. Bareng diteliti kanthi permati tekan jroning ati, tinemune jebul undraning perkara ora ana liya kejaba babakan kraton negara Ngastina iki. Nanging putu, nanging ing ripalungguhan iki ingkang ruwet wis bisa udar, sing peteng wis bisa padhang. Apa to sababe kang kaya mangkono? Merga ing kelungguhan iki putu Prabu Duryudana wis kelakon Anyakrawati ambau denda ngenyam kawibawan dadi ratu ana ing negara Ngastina. Dasare ya ora kurang sawiji apa. Ewadene senadyan ta para Kurawa, wis ngrasake mangan ngombe seger turu angler, ngrasake urip meger-meger, nanging tan prabeda para Pandhawa putu. Tan prabeda para Pandhawa kang ripalungguhan iki, para Pandhawa ya wis bisa ngrasake kamulyan kang sarta kawibawan. Anggone para Pandhawa padha prihatin kang sarta lelaku mlebu ana ing alas Wisamarta. Ya senadyan ing tata lair kuwi mung alas gledhekan, jebul kuwi kratoning para lembut, kratone para Gandharwa. Ya kanthi teteken tekun satemah para Pandhawa katekan kang jinangka. Ing ripalungguhan iki negara Ngendraprasta wis diregem kelawan para Pandhawa. Tah, gandeng para Pandhawa lan para Kurawa wis duweni negara dhewe-dhewe. Tegese dina iki wis ora ana dalan. Kanggo ajange memungsuhan ing antarane Pandhawa lan Kurawa. Sing tak jaluk mung kuwi putu, putu Prabu Duryudana. Hanjrah kang puspita harum kasiliring samirana mrik ong sekar kadung Ko ngas gandanyo ong maweh raras renaning driya ong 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 ong. Inggih. Inggih Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang Mahatma Resi Bisma. Piye? Piye kulup-kulup Duryudana putuku bocah bagus, putuku bocah Jentara. Wonten kalepatan nyuwun pangaksaminipun. Sakmangke mboten ngrembak babakan Pandhawa. Mboten ngrembak babakan kadang kula anem para Pandhawa. Lah terus banjur piye putu? Kula menika murih tentrem kang rasa, jenjem ingkang batin. Kula kersane saged ngrasake mangan iso penak, ngombe bisa seger, lenggah keprabon bisa ayem temata niku kados pundi. Eyang mboten usah ngendika. Eyang mboten usah ngendika lehmu dadi ratu kuwi ora resmi, mboten usah ngendika menika. Pangapunten. Kula cegati pisan. Kula mboten butuh dikandhani. Lehmu dadi ratu sejatine ora resmi, kula mboten butuh dikandhani babagan niku. Sejatine sing kula butuhke niku namung ngrasake urip bisa ayem, urip bisa tentrem. Nek perkara urip nglenggahi jabatan, nglenggahi kawibawan dados ratu ora resmi niku jagat menika umbrukan. Ora mung kang mujudake derajat kang sarta pangkat, ora mung dadi ratu sing ora resmi. Jagat kok maneka warna. Bojo sing ora resmi umbrukan. Nyun sewu kula cegati pisan. Pirang-pirang mila kang saking menika kula mboten butuh dituturi niku, namung pripun carane murih tentreming manah kawula. Anggen kula ngembat pusarane ngadil wonten ing negari Ngastina kudu lewat dalan sing kaya kepiye. Ngono to, dhuwur inggih lakar kados mekaten. Bagus. Ning sampeyan mboten usah ngelokne kula ngendih kawibawane Pandhawa. Kula nikung kawibawane Pandhawa mboten usah ngrembug babagan niku. Iya iya iya. Iya ora ora Putu Prabu ora. Kula dangdangi pisan. Kula niku butuh tentrem, kula niku butuh ayem. Mila yang keparenga paring gagasan. Keparenga paring kali damar. Paring setunggaling pamanggih panjenengan mesti ninggi seneng nek Duryudana kuncara ing jagat raya. Mesti wae kaya mengkono putu. Ya, ngene ya. Coba rada majuwa lenggahmu pun bapa pun eyang bakale matur. Nggih. Ngene. Mumpung sasi ngarep kuwi ana kanugrahan tumurun. Kanugrahan kang tumurun mau bakale nggawa katentreman. Katentreman mau ora mung katentremaning lahir, ning katentremaning batin, ya donya, ya akhirat. Apa? Ya kuwi wujude pepakem kang ingaranan pepakem jimat jamus kalima sada ingkang bakal diturunake dening para dewa ana ing jagat raya. Putu wis krungu kabar kuwi apa durung? Samara reh mangusum yung ambreng. Kadi karunaning kasasih ring marga Hemalagung. Risang gandha mastrat maca leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyo samara mayanto. Kanugrahaning dewa. Iya, pepakem jamus jimat Kalimasada. Sejarahe kaya ngene, Ngger. Kalimasada kuwi sejatine biyen ratu sing linuwih saka negara Nuswantara. Jejuluke utawa jenenge Prabu Kalimantara. Lah, nalika jaman duk semana, udakara ya wis 700 taun kang kebungkur. Prabu Kalimantara kuwi duweni gagasan, duweni panemu, duwe ajaran limang perkara. Nalika semanten, iya, duwe ajaran limang perkara sing diusulake nyangarsane pukulun Bathara Guru. Apa wae? Apa wae ajaran limang perkara kuwi mau? Siji, ya kuwi ajaran panembah. Angka loro ajaran kamanungsan, angka telu ajaran kabangsan, dungkap angka papat ajaran musyawarah, lan sing pungkasan babakan ajaran rasa keadilan. Kuwi diusulake kelawan Prabu Kalimantara menyang kayangan. Piye carane supaya limang ajaran kuwi disarujuki dene para dewa? Lah, bareng wis diunggahke ana ing kayangan, pisan ping pindho ping telu Bathara Guru ora ngabulke sing dadi gagasane Prabu Kalimantara. Wekasan dewa, wekasan para Jawata padha nganakake rapat ana ing gedhong kadewan. Para dewa nganakake rapat ana ing gedhong kadewan, kabeh dewa padha ditakoni kelawan Bathara Guru. Iki ajarane Prabu Kalimantara babakan limang perkara, babakan panembah, babakan kamanungsan, babakan kabangsan, babakan rasa musyawarah kang sarta babakan keadilan. Semene kae iki dewa sing sarujuk sapa padha ngacunga. Mekaten. Iya. Lah lajeng kabeh sajroning rapat ana ing gedhong kadewan babar pisan ora ana sing wani ngacung. Kedadak. Kedadak ora weruh sangkan paraning bilai ana siji sing ngacung malah wujute widodari. Jenenge Batari Sahadatwati. Wah, geger kayangan. Dewa-dewa sing do rawani ngacung, kamangka ki dewa ki tukang ngacung. Malah ora wani ngacung, sing wani ngacung malah dewa wedok sing sesilihe Batari Sahadatwati. Lajeng lajeng pukulun Manikmaya kados pundi? Sang Hyang Guru duka sing dadi penggalihe. Apa sababe? Sebabe jroning penggalih Sang Hyang Guru ora matuk perkara babakan panembah. Nalika jaman semono para menungsa sing disembah kuwi ora ana liya kejaba mung pukulun Bathara Guru. Nek nganti wong kok diarahke nyembah marang sing maha kuwasa, Hyang Guru iki mengko mesti kelangan sing dadi kawibawane. Krana kabeh manungsa diarahke karo Prabu Kalimantara supaya nyembah marang Gusti Kang Maha Agung. Lah kocapo kulup, kocapo putu? Batari Sahadatwati ditanting rasane. Kowe saiki ngeboti Bathara Guru apa benerke ajarane Kalimantara? Nek kowe benerke ajarane Kalimantara, wektu dina iki uga Kowe minggato ngantos dipun tundung Bathari Syahadatwati. Iya. Nganti ditundung satemah ajaran utawa panemu kang sarta gagasane Prabu Kalimantara kuwi mau dening Bathara Guru ora ditampa. Wis geger. Dewa perang musuh prajurit saka negara Nuswantara. Perang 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 perang. Dewa padha kalah. Dewa golek jago, dewa njaluk bantuan nyang sapa? Ora ana liya kejaba mung Bambang Sekutrem, putrane Panembahan Begawan Manumayasa. Bambang Sekutrem didu karo Prabu Kalimantara. Prang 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 prang, banjur dipisah karo Kiai Semar. Jaman semanten napa pun wonten Semar. Lho wis enek piye to? 700 taun kepungkur iki wis ana Semar Badranaya iki wis ana. Masamu piye wis ana Semar iki ning di jaman mesti ana. Sak ramunge dipisah karo Kiai Semar, Kiai Semar menehi keputusan. Ajaran sampeyan iku sinuwun iso dikumandangke, iso dilakoni karo umat kurun wektu 7 turunan. Kamangka siji turunan kuwi ing dalem 100 taun. Ateges 700 taun nganti tekan sakyahene. Lah kanggo nyempulurke ajarane Prabu Kalimantara. Duryudana kanggo nyempulurke ajarane Prabu Kalimantara, pungkasane Prabu Kalimantara kelawan Bathari Syahadatwati karo Kiai Semar didhaupke utawa dirabekke. Kalih Kiai Semar Prabu Kalimantara kalian Bathari Syahadatwati dirabekke, didhaupke. Diruwat pisan banjur disampurnake. Murih ajarane bisa dirasake para umat. Dadi wujute jimat jamus kalimasada, guming siring tembung dadi kalimah syahadat. Mengkono reka dayane para wali jaman duh kepungkur anggone ngiring para menungsa supaya ngerti babagan panembah jati Duryudana. Ya sabab saka iku kulup, ya sabab saka iku Putu Prabu. Yen jeneng sira bisa nggayuh kanugrahan, yen Putu Prabu Duryudana bisa nggayuh wujuding wahyu pepakem jamus jimat kalimasada, ya ing kono dalane kulup, ya ing kono margane Prabu Duryudana bisa manggih ayem lahir kang sarta batinmu. Leng-lengeng driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin ong yen tamtulusa yen tamtulusa mengko sang dyah utama ing jagat dewa bathara ya jagat pramudita pepakem jamus kalimasada. Iya lajeng lajeng jamus kalimasada kala wau badhe tumurun wonten pundi Kanjeng Eyang? Jamus kalimasada kuwi mau bakal tumurun ana lengkeng Gunung Tidar. Wis monggo saiki dirembug bebarengan karo para penggede kang sarta para punggawaning negara Ngastina. Pun Eyang tak langsung bali ana ing pertapan Talkandha ya Putu Prabu. Awit awit isih akeh ayan kang sumampir pundak kanan kang sarta kiring. Aja lali Aja lali nganggo jiwa ingkang sinatriya. Jiwa ingkang sinatriya ya kulup putu Prabu Duryudana. Mboten langkung sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Eyang Mahatma Resi Bisma. Adoro miturut anut sumarah mring Gusti dene sidhi miwang upama ong panindak ing praja ngadil bejo dadi Bandara rinarakan mring abdi. Gandil buntute omah joglo hawala-hawala. Nger, anak Prabu Duryudana. Padang tetrawangan raos ing manah kula, nggir. Sababipun punapa? Sababipun punapa bapa-bapa panemban Pendhita Durna? Sampun wonten sunar pepadang. Awit dawuh pangandikanipun Kang Eyang ing Talkandha. Ngastina badhe manggih ayem. Ngastina badhe manggih tentrem. Lamun to kasembadan. Lamun to kasembadan amundi wujudipun jimat jamus kalima usaos. Ngaten. Jimat jamus kalima usaos. Ora usah dibasake. Kalima sada ya kalima sada, ora perlu kok kalima usaos. Apa-apa kok dibasake. Apa-apa ki aja dibasake. Iya ya ya ya, aku ki wong sopan kok, aku ki wong tertib kok senggone. Pramila saking mriku. Pramila saking mriku menapa Bapak Pandhita Durna saged menapa Bapak Pandhita Durna saged anyembadani wujudipun kanugrahaning para dewa ingkang sinebat wahyu pepakem jamus jimat kalima sada ingkang badhe tumurun wonten ing Arga Tidar kala wau Bapak. Ngaten nggih. Menawi wonten lilane penggalih kalilan pun bapa ingkang badhe jumangkah kang sarta kumrembyah. Pun bapa piyambak ingkang badhe lumarap wonten ing lengkeng Gunung Tidar. Nyuwun sewu. Kula kinten manut pamanggih kula sipating pandhita cekap puji dikir mantra rahayu mapan ing sanggar pamujan. Ora kok ateges Sengkuni menika ora percaya karo Kakang Durna menika mboten, ning langkung prayogi punapa ingkang sae Kakang Durna cekap Njurung donga pamuji kemawon anak Prabu. Lah ingkang tumedhak wonten ing Gunung Tidar anggayuh angajap tumrunipun Wahyu pepakem Jamus Kalimasada cekap Sengkuni sakurawanipun. Cekap Sengkuni sakadang-kadang paduka nuwun inggih Sata Kurawa. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Bapak Panembahan Pandhita Durna. Kula wonten dawuh nggih anak Prabu. Bapak Durna kula suwun nglenggana ing penggalih. Mboten susah tindak wonten ing Gunung Tidar. Cekap Paman Sengkuni ingkang lumarap wonten ing Gunung Tidar. Saperlu amendhet ponang pepakem Jamus Kalimasada kula wau. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Pun bapa namung jumurung ngresa paduka anak angger putu Duryudana ingkang badhe amarentah dumateng Kang Paman ing kepatihan Plasa Jenar supados tumedhak wonten ing Gunung Tidar hangajap anyadang kang sarta nyadong turunipun pepakem Jamus Kalimasada. Jernyatanipun panguwasa tunggal negara Ngastina menika wonten ing asta paduka. Menawi tetela mangaten pun bapa namung mangestoaken sedaya dawuh perintahan angger Duryudana. Lho nggih, Paman. Paman Sengkuni. Kula wonten pangandika ingkang adhawuh, aja wedi kangelan Paman. Bubarna kang padha gantung siba. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Hayu kongsi keri. Para Kurawa kabeh dikanthi. Hayu kongsi keri para Kurawa kabeh dikanthi. Ing pengajap ngombyongi lekase Paman Sengkuni anggone bakal hamundi pepakem Jamus Kalimasada. Mboten langkung dhateng sendika mangestokaken dawuh Kartawarma. Bubarna kang padha nggantung siba panjenenganing Sundaya-daya arsa kundur hangedaton. Prastawa pangandikanipun paduka Kang Rai Hamid madal pasilan Koko Prabu. Aja kaya bocah cilik. Lah ing kono ta wau paripurna sabdaning Sang Katong Arsa tumuli kondur hangedaton para punggawa nagari Ngastina yen Cinandra wis samya tanggap ing sasmita. Hey, oh, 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 Mas. Hey. Nyadong dawuh man. Hus. Gumyung saraning wadya kang lumampah kumpul sajra tata tanjaruk deni Rama parana ang dwaja miwang bending ungkung risang aswatama kang minangka cucu ing Prawadya bala. Put ladalah. Paman Haryo Sengkuni ingkang sampun medaling Jawi, Paman. Man Haryo Werta, Man Haryo Werti. Paman Sengkuni ingkang sampun mandhap saking setinggil negari Ngastina keparenga kang putra Banjar Junut. Pun Dursasana cumadong dawuh, Paman. La la la, Om Cengkuni, Om. Senadyan kula ugi mekaten, Om. Kula kek putra pun dulma gati cumadong dawuh, Lik. Iya ya anak-anakku sata Kurawa kabeh wae. Ndak jaluk aja padha saur manuk. Dina iki pasewakan kang rinumpaka muhung tumuruning kanugrahan. Kang winastan pepakem jamus jimat kalima sada. Eyangmu ing Talkandha Mahatma Resi Bisma wis paring dawuh. Ngastina bakale ayem, ngastina bakale tentrem. Lamun bisa anyadong pepakem jamus kalima sada kuwi mau. Dene tumurune gurumu Pandhita Durna sing sekawit bakale budak ning wekasane pamanmu Sengkuni iki sing diutus anak Angger Duryudana supaya munggah ana ing Arga Tidar utawa Gunung Tidar. Merga ya ing Gunung Tidar mau papan panggonane jimat jamus kalima sada kuwi mau bakal tumurun. Mekaten, Man, ya pancen bener kaya mangkono. Dados niki mengke panjenengan paman nganti sata Kurawa tumuju wonten Gunung Tidar, Dursasana pancen kapara nyata. Lajeng caranipun kados pundi, Man? Supados kanugrahan pepakem kalima sada kala mau saged dipun regem dening para Kurawa. Ngene ya, Dursasana ngene. Aku duwe cara. Aku duwe cara supaya wahyu pepakem Kalimasada dientuk dening para Kurawa. Dina iki uga Kurawa tak perintah sakiwa tengene wilayah Gunung Tidar pagerana dengkul pipit. Aja nganti ana pawongan sing mlebu ana papan kono. Lamun kang manggon ana Gunung Tidar ngemongake para Kurawa wae. Ndak kira wahyu pepakem Kalimasada iki mengko ya bakale bisa diregem dening para Kurawa le Dursasana. Lah rak opo to? Apa ya enek wahyu kok dimonopoli niku napa wonten to, Lek? Kabeh wong niku ora entuk mlebu niku apa Gunung Tidar isih ke bawah Kraton Ngastina to, Lek? Rak mboten to? Apa ya ora bakal diseneni karo sing duwe bawah? Kok mageri dengkul sakarepe dhewe? Durmagati sumurupa. Kowe iki dina iki ora susah kakian omong. Bakune kowe kabeh para Kurawa kari sarujuk kang sarta nyengkuyung wae. Yen to wahyu pepakem Kalimasada tinampa dening para Kurawa, kowe kabeh ya bakal ngrasake kabejane le. Nggih. Wah, wis. Ayo le, Durmagati do budal. Dituruti kekarepane Paman Sengkuni. Nadyan Gunung Tidar ora ke bawah negara Ngastina, ning arep dipageri pipit supaya ora ana wong sing mlebu kono, supaya Kurawa sing entuk Kalimasada wis dituruti wae kekarepane pamanmu, ommu kuwi le. Nggih pun, budal ya budal. Bola bali ngelingke kok Sengkuni. Nganti memrengen lambene ya ora bakal digugu. Pate dina-dina sing dipikir mung arep nyengkake pati wae. Kemang titeni, Mas. Piye Durmagati? Wong niku nek mripate kaya telapukan munyuk niku nggih ora bakal tobat. Sapa kuwi? Angge Sengkuni niku to. Pun digugu mawon. Sabar, sabar. Dicelatu telapukane pate kaya telapukan munyuk ora apa-apa. Sing sabar Satama. Kula wonten dawuh Paman, mara metuwan jaba ya nggih. Ngetap para beduk para prajurit Kurawa pisan dandan kaping pindho mlumpuk, kaping telu kabudalake kepareng madal pasilan Paman. Aja kaya bocah cilik kang dadi lakumu Satama. Umre kang bala lumares budhaling prawadya Pak. Lampir.